Udara Sopianta. Pak Gandor. Saka di sampean. Nggih biasa resik kembang taman niku nggih. Tapi kula krungu sampe rasa-rasane Bapak sing rabi mrene. Aku ki ndaten kok Pak Gandor. Tapi aku ki krungu nek Bapak ki arep rabi neh. Tapi kan jarene wong-wong ki nek buku alon kuwi ngono jarene kan jahat. Terus ngasih punjul kepingin ngono Pak Gandor. Sampeyan nggih aja kesusu bukon tuhon. Niku kan nen-nen mawon. Dari wong biyen iku mbok walon iku apike alon-alon ning orone tanggon niku. Niku ora kabeh mbok walon lho ning. Mbok walon ana sing luwi ibuke dhewe ngenten. Nggih sampean mono sing ndonga muga-muga Bapak oleh rabi iku entuk wong wedok sing apik njawa kalih sampean. Ngoten lho. Soale kan aku yo kepikiran mbek sampe ora doyanan. Gratis kolek bel. Alah padha mawon kok nggih. Ora doyan mangan kok mergo ora nek lauk. Teri. Beli nawas diresiki Pak Gandor. Ora tak melakukan. Oke. Duh, Pak. Lah kok santo? Sehat, Pak. Sampeyan nek matuk kaya gak kondo, kaya moro-moro Bali ngono. Iya aku pancen bintang Bali iki. Wis rampung kabeh Pak pegawean. Wis rampung tak ikine. Sadake ning kene kaya kepenak awakku ya duweni kerjaan sing wis maton. Iya beneran Pak nek ngono. Nang luar iki. Luar negeri. Pak Gandor jarene teh Bapak Duki. Sampeyan arep. Pun dugi, Pak. Piye? Pun dugi. Iya lagi teko iki mau. Dipun kok boten sampean kula papak kali becak napa-napa ngoten kok sampean suman-suman. Ya aku numpak bis terus akhirnya ya terus bablas mulai. Lah niku barang-barangnya enten pundi? Barang-barangnya Ana nek wene sebeto. ane bumi ane sing nggawa. Ene Jawa. Ana. Ale encang Pak. Niku rencang biasa napa-napa. Ya kanca dhewe. Iya. Kersane kula purkane tiyang nggih. Iya. Pundi manggone? Ning kalen njaba ning Napane bumi. caprok to. Kain sanding sakruk iku lho. Oh nggih, kula parenane. Iya. Ya kadang jenengane kula Pak, kaya gak nen kabar, ning surat tok iki kabare piye kok yo meneng wae. Aku menengke soalnya aku ki ya carane kesusu. Dadi aku ya bablas mulai ngono wae. Jadi bojone yayu isine. Ora dadi apa, yo ora dadi apa. Ten pundi? Iki lho sing ning iso wit anake lho. Oh niki. Oh iya. Ya. Yo. Seram. Lako iki ya. Yo iki ya anakku ki ya an. Aku saiki iki. Ya. Ya anakku. Iki ngene iki nggone pangane dodok, tutumbone sandal. Iki Iya. sepet. Ya. Ya apa iki kanggo apa? Iki kasur Pak. Kasur, tempat tidur. Yo, apik men kasur ya. Tempat tidur ki yo ndi ya? Apa kasur? Iki kasur lho Pak. Iki kasur. Nek omah kono. Kowe sadhe apa urung? Wis Pak Gandor wis ben. Ini tengah dukane nek. Iya. Ya, penting iki duwe wedok, tapi ya bocah sing apa kok sing rukun. Sabun. Apa wong desane kok bacot iki kok sabun kok dipanganke ya brakan unta apa kan? Kok pahit. Yo ngati-ngati to, kabeh iki didelokne. Mandine. Ya mulane ya Pak ya
Yo yo. Ah yo jenenge gosang yo. Iki sing kok sing tabak. Apa neh? Saya karo Pak Gandol aduh. Ayo. Biasanya itu kan nyoteng ya bentar nyoteng. Tahu nggak? Aku yeneng lumrahe lagi ciduki ya. Lah wong banyu sak jedeng ora kuwi. Nih bos sampe kinyu lah. Lah kok habis Lah Oh ya ngono to wong. Banyu lah. Jedeng iki nggih dikurang. Ton bener Pak ya. Tak gekno. Mana? Mana purung? Mangan sesuk bae. Rumono saiki. Ya Iki lho, iki sedulur wedok iki. Iki sedulur wedok padha sing rukun karo sedulur wedok. Salaman dong karo sedulur wedok. Pak, disuruh anake Pak. Iya iya yo. Maksudnya kok dulur wedok Lah kowe anakku. Kayak kuwi anak ibuke. berarti bapak ini kan rapi malah kalian Iya iya iya. Aku ya wis rapi meneh karo iki. Dadi kowe karo sedulur wedok. Wah, anak dulu kan sama ngomong ngono to, Pak. Iya. Ya kok tulis sama ngomong nek kate rabi meneh ngono lho. Yang metu ya kayak mau. Lah kaget lho anak. Iya iya iya. Ya iso ora apa-apa iki sing padha sing rukun. Sampeyan kono. Iya iya. Tasih kae bawone. Heeh. Ya. Iki ki aku budal lunga neh, Nduk. Ngono sing ati-ati ya. Mergo iki wis aku tate iki wis wayahe nyambut gawe ning kono aku kudu ya. Aku tak mangkat ya. Terus nanti ya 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 ya. Pak jangan jajan ya Pak jajan aku nyebut jajan karo Pak Ya ya ya. Ya wis kita budal kono. Bener lah jamu wong ayu. Ya. Kono padha lungguh kene. Tambah orang Kene, Nduk. Ono lungguh. Jamu Pada yai. ngate ya dulurku. Iki kok kowe Mbak iki penting kan kene lho. Jamu yai jerit. Oh, Mbak anakmu cak iki lho, Nduk. ya. Lah peraenmu kan ayu kok ya ayu iki timbang kon iku. Ya, nyapa? anggon-anggone kok Pengen tuku dhewe kono nang Solo. Kok ngono-ngono madhep apa tangane kok gatel to, Nduk? Apa ta, Nduk? Apa? kuwi lho Mbok Lah lho apa kesogok kok iki? enggak kuwi lho Oh, kok iki jadi kesogok ngene. kok disogok to Mbak Lah ngene. iki lho Mbak aku pengen iki lho Oh, ala ali-ali, Nduk. aku pengen Pengen Nduk. Cilik-cilik dulu ala-ali dulu, Nduk. beriki to Kok cana? Kok ngono kaya gagak kae iki. seneng aku oh Ya, iya jatan dhisik. Cok etek kae iki. apik lho Mbak Ayu lho, Nduk. Wah, kaya mau ngambil nek ngono kuwi. Apa nek? Mbak Lah, aku pengen kuwi lho kalau ora oleh gelang. kuwi lho Mbak gelang Gelang nek kalau ki sepakat songo. pengen Mbak Apa ndelok nek? Nduk sih ana gitu ya. kuwi lho Mbak Cita ae ora sak kabeh abotan iki kok. pengen siji Cita wae aja oke-oke. Ya ngono. seneng aku ya Allah apik Kowe kaya kumini. pengen Mbak Ya wis kuwi ayo, Nduk. Aja oke-oke wong wedok lek dilatokno lah. lah ngono karo loro lah Mbak iki Jaluk nek. Ki ora urane mbokne lho ya, dosa. enggak kok Lho, kaya wong iki. Mbak piye lho Mbak jalukne